Nusi, sekitar punya sabar nggih. Ya, sampean lagu napa sampean? Lewung. Jago Ya. kloro. Jago Lewung. kloro yen. Ya Allah, Pak sampe. Lewung. Cok, gawe lewung, Cok. Pak Tanusi, Cok. Ya, monggo. Ya. Nggih. Nggih. Ayo, Kenneth. Gawe lewung, Cok. Monggo, Bu. Si, lewung sih nggih. Gantian nggih. Ibu Rien mantan ibu jenengan. Cewek gaul. Cewek gaul, monggo. Ya. Monggo Bu. Kembang. Ngajeng sabar ki Pak nggih. Sabar sip. Nggih. Monggo ngriki ayo jeng saya monggo. Kene.
Ibu Sulami, Kajang, keponakan. Bokonge kiwa mental-mentul. Non? Sampai Rina. Sampai inte. Nyanyi biar, Mbak. Sampai inte. Ya, sampai inte tuh. Ya. Iki bapak isi jo, maring ini bapak iki, bapak iki kari-kari omong nake. Ayo. RRI Surabaya. Asik ya. Oh sampai opo inte. Apa kowe tresno tenan? Oh inte. Piye kok sampe Tresna kuntunyo akhirat. yen mangkono kok sampe Yo piye oh inte. aku meling ojo nganti lali. Ngopo oh inte nang kandhano cah ayu. Sok teko ning omahku ing dina siji songo loro wolu telu pitu. Oh inte. Piye kok sampe Apa mung kuwi weling. ya mong kuwi kok sampe aja nganti keliru. Yo inte bakal tak estokake. Aku pamit kok sampe Aku piye oh inte. jak kuwatir sak bakal ketemu.